Matur nuwun saking Mas Ireng CS, bolo-bolo dulur-dulur yuk. Sido rondo maju bareng. Ya Setyo Laras Campur Sari, Kaji Labib. Alfai. Ayo. Aye. Bojo sing gadah kaya aku iki kasane sliramu ra digawe lara yen kowe ngono aku tak golek wong liya Vision thank you banget Soteng. Oke terima kasih atas kejabarannya DN Pro Audio. Tak kepuki pakane ayo dong iya pangapurane andong tresno bojoan selawase andong tresno bebojoan selawase pamit mulih dilano samun paripurna enolong aturaken teman-teman Jawi arupi Campur Sari Setyo Laras Campur Sari ingkang kapindho dening Kaji Labib kula aturaken manuwun sanget dumateng keluarga agung tuan rumah gesipun diboten Bapak Hadi Bala Ibu Sriyanti member warga masyarakat Swawal Barat lan sedayanipun sesepuh sepuh ugi penganten kekalih memuji mugi nedahaken keluarga ingkang sejahtera bahagia tentrem ayem kathah rezekinipun enggalipun dipun paringi momongan ing temen nedahaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah meskipun dumateng Mas Erwin dalam Ibu Siti matur nuwun dumateng kadang syuting video Vision Audio Society Denny Pro sedaya warga masyarakat matur nuwun sanget tim Minas tim keamanan
kok pilih wonten kelintang itu agi kalamdur kula nyuwun agunge pangarsami usanganipun umsikum ditanawa agi kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka. Nuwun nuwun kawula matur nuwun.